Mento, Kang Mento. Sapa iki? Oh. Saiki sakucing Kucing Lama. elok yang racun iki. Oh. Dan apa kosong ini? Ayo. Ayo, iki lo. Ayo, hasil gas. Oh. Maju sithik. Ajur. Iya. Ojo maju-maju ger. Tak tukak das protol utumu. Lot halah. Ayo lo reok audio iki man. Reok audio Blok. Ayo mlayu neng ndi kowe? Iya takon akon dikilmu kowe. Akon dikilmu. Masa ada ra. Layu-layu akon dikilmu kowe. Ayo. Stop. Iya. Ayo maju kowe. Oh, tambah nono iki wale. Oh iya. Ora bisa jalan. Ya. Kucingnya Pak Andes nyonyor. Kucingnya nyonyor. Iki apa iki? Kang Menco, ayo Kang Menco. Ayo. Bayangmu Kang Menco. Apa iki? Ayo bisa apa iki? Ya. Sapa iki Kang Menco iki? Ya. Pas. So. H-O. Tilotalatil. Til. Tilotalatil. Til. Tilotalatil. Til. Ayo Kang Menco. Gesek-gesek.